karo bolaku. Kacel apa? Aku ditekong kancaku dhewe. Lah kok iso? Lah aku sing berjuang, kancaku sing disayang. Loh, kuwi. Sik ya. Tak aku lompokane masih lah. Sik. Salam. Salah apa? Salam hangat dari aku yang pernah menyakitimu. Kowe ora tau lumasane sing tak lakoni ya mung dinggo bukti aku dibopo. Sopo kowe? Lah aku kancamu SD ki lho. Kok sing nganu ngompol, gane ngompol lho. Heeh. Iki kabar piye? Tak kira wis pancitan. Pancitane apa iki? Mancat kelingan mantan. Jangan lupa klik tombol subscribe and like-nya. Terima kasih.